Mugi terkhusus kagem jenipun Bapak Rimun Dalah sak kaluarga. Semoga jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kala perang mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat dasar wanita keparang opo ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu Pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bondowoso Roro jonggrang manuta sun pundhut garwa woi apa bebanane Candi siwa sawangi kondo dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Bapak Remon wong menawi kagungan wakil mriki kan Kang ngene-ngene Kang monggo mriki aduh eman-eman deh waduh jan ya monggo sesule saking jenipun Bapak Remon ayo Om pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kala perang mula kowe dadi wanita boyongan tobat dasar wanita aparang ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu Pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bondowoso jonggrang manuta sun pundhut garwa manut yo aku duwe bebon
Apa bebanane? Yo, iya jonggrang, banyu wun